iya eling-eling sira manungsa urip iki nang alam dunya becane sing sabar narima kabeh kudu eling lan waspada janur gunung sakola denjar batoman ramah katingaren wong bagus kasing nakane sedaya mah kudu tikate karena wong manungsa urip ning alam donya becane sing sabar lan rima kabeh kudu eling lan waspada ya mas rompotonya gariting ibane gereya aja berhenti pangure barang sepumi ya mas eling ono pangure nang alam dunya janur kuning janur emang barang gawe ya nduh dempe mong senang ngateni simpe manur sawah melati makan leleran ya mas eman oh ayo kanggo bebean ora ta dongkel-kelang dane ngambung alang-alang sadayana kudu tikate karena wong manungsa urip ning alam dunya becane sing sabar narima kabeh kudu eling lan waspada ya mas karo putra katurane mong astina dongkel-kelang dane ngabung alang-alang ya mas malir kong seneng kakean pikir wis kasanding ditinggal golete maning ya mas wis kasanding ditinggal golete maning janur kuning janur emang barang gawe ya mas dempe wong seneng ngateni simpe sadayana kudu tikate karena wong manungsa urip ning alam dunya panen eling emanima eling kula eling lan waspada iya ora ta lo iya janur gunung sakolon denjar batoman ya mas katingaren
kanthi ngaren wong bagus ngasih tangane oh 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 hey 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 oh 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 ah hey oh janur gunung sakolon jenjar patoman ya mas katingaren wong bagus kasih takane eling-eling sira manungsa urip iki nang alam dunya bejane sing sabar narima ape kudu eling lan waspada hae a hae a hae a hae oh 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 satayana kudu dikatakan wong manungsa urip ning alam dunya bejane sing sabar narima kabeh kudu eling lan waspada